Yang gawe iki lho apa kok iso? Aku tak gawe iki gawe gak iso. Nah, kowe kurang teliti ya. Jadi mau kan di Digambari apa mah ini mah? digambari ikannya. Digambari ikannya. Kita nyamuk. Aku mau digambari kakak ora. Kan iki kakaknya gawe dhewe iku lho gak untuk kono iku wis kudanan rusak. Aku tak tegere langsung buat coba sih tahu. Tanya kan anu sih lah kan. Ora, iku lho Mbak adik ngono. Tapi kan yang wonten gawe dhewe Bu. Iku wae cuma aku ora arep. Tapi iku lho kayak adik kami apa ngono. Iku lho nanging iku lho mucuk-mucuk ngwakmu iku rusak belalang mucuk-mucuk ngono lho Pak. Nek rusak.